Astagfirullahaladzim. Aku mbah, aku nak ora Pak Jatin mah aku. Halo kok jadi iki loh versi jadul antara dia, aku dan dia. Sik tak sepatunan sik. Sabar bocah. Habis ini aku iki lho tak dandan sik to. Oh sik, atik mehonge durung teka. Tak dandani anu sik sepatu sik ta. Ya. Wis nak ora Pak Jatin lemah aku. Gak ono kacamata ireng ta iki ta? Aman? Atik mehong kok suwe to? Sabar nggih, niki pamundutan Pak Jatin antara aku, kau dan dia. Kan ora apa dorong, Dek. Radione keri. Ngono ya balak. Radio pun ndi, Cah? Radio. Radio. Siap. Iki penyanyine kok suwe temen to. Pak Jatin mohon dipersiapkan nggih. Niki ajeng medun niki. Radione kok gawe cengel lara ya, Dek. Ati penyanyi sisik kok suwe temen to iki. Ati siap nih persiapan dulu. Hai sayangku. Jabang bayi. Sayang. Penyanyi kok koyo nganu to kowe to? Sayang. Kayak koyok bakul piye? Koyok bakul putu kain loh. Piye iki wis pantes apa? Jos. Ayo mandap mawi tembangipun antara aku, kau dan dia. Aku ya durung minyakan padha ae kok. Piye wis jas iki ya? Pak Jatin, mohon digendong to, Pak. Iki radio gawe cengel lara tenan to iki to. Gak ono sing luwih ngono, Dek. Dalah. Hah? Injih medun 6. Siap, Bosku, kanggo dipilih mawon. Lho kula dados ketoprak ngeten no. Monggo antara aku, kau dan dia. Medun ayo. Minta turun 6. Anaknya 6. Ayo 6 yuk. Siapa monggo berso? Ayo Pak Jatin. Asik. Radione kok abot tenan iki. Ayo medunnya. Ayo toh.
Jatin ayo.